dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh geletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Gading. Iya toh, tenan iya, toh Mas. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora mung pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, berarti ben dibales cepet ya apa sih tak VC wae ya. Langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Dhisik ya nduk ya. Iya, Pak. Bentol lungguh sik. Iya, dinteni dilit meneh. Puji syukur ngersaning Gusti awit kalenggahan iki bisa sowan. Sowan endi iki, Mak? Iki sowan ning Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul kene. Ning Karangasem, ana ing adicara Mahargya Ambalwarsa Kelurahan Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul ingkang kaping pira, Mak? Sing kaping iki 104 apa ya? 104. Iya 104. Ya, Mak, 104. Dene ingkang kepareng ngasta Lurah nuninggih Bapak Parimin Sarjana Pendidikan agunging panuwun katur dumateng Bapak Lurah mandhapipun dhateng sedaya staf utawi pamong kelurahan dumateng para tokoh masyarakat lan sedaya warga masyarakat ing Karangasem mriki. Ya. Panuwun ugi katuraken dumateng sedaya pamirsa pandemen budaya utaminipun ringgit para ingkang sampun kersa rawuh wonten papan menika menapa dene ingkang kepareng mirsani saking live. Saka ngendi, Mak? Live kuwi lho, Nduk. Sik nggon HP. Live. Live to? Yo, live, Mak. Ngono. Iya. Terus iki saking kadang-kadang dalang Sena Balasena lan kadang PWKS sing papan pundi kemawon ugi katuraken gunging panuwun mugi-mugi sasampunipun adicara pengetan Ambalwarsa ingkang kaping 104 mau nok. Iya. Sing papat iki mugi-mugi Kalurahan Karangasem Ponjong mriki tansah pinayungan dening nugrahaning Gusti Kang Maha Agung. Para pamong praja Bapak Lurah lan sedaya pamong muga tansah kaparingan bagas waras supados saged lestari anggenipun mranata lan ngasta payung agung ing wewengkon Karangasem mriki. Yo, mboten kesupen ugi sumangga tansah ngajab wontenipun karukunan murewi-mbuh supeket anggenipun mangun bebrayan para warga tansah sengkut lan sumuyut majinamadan daya dinayan teman lestari wontenipun persatuan lan kesatuan ing wekdal salajengipun mugi-mugi Kalurahan Karangasem wimbuh santosa
Wimbuh Reja Mulya Lestari Hanjayeng Bawana. Allahumma amin. Iya mak apik gene kowe iso ndonga. Isa ya. Ngarang ya dewange mburiku iki. Iya. Iki bububku lho iki bububku mburiku ki. Medeni mak mosok lanang. Ora ya guyon. Iya. Iktor rambutnya dawa e. Dadi bingung aku sok arep nyeluk mbak apa mas iki. Iya mak saiki mung kari seneng-senenge. Seneng-seneng kepiye? Ya seneng-seneng apa jenenge? Caos panglipur kaya tanggo lagu-lagu ngono kuwi termasuk seneng-senengno. Iya, karo maca apa jenenge pamundutan sing ana HP kuwi karo sing langsung oh ya sing ana HP sik wae. Iki ana saka kose. Heeh iki. Niki derek nyawer kagem Mas Gading nggih Om. Kok meng kowe sing disawer? Ah ya aku. Sing kudu disawer kudune iki aku. Kena dienggo dolan, dienggo sangu. Dienggo golek singkong. Tembange sing Mas Gading saged maun wala aku iki kon nyanyi nduk iki nduk. Ya ora apa-apa 200.000 lho Mak. Lumayan kuwi. Iya. Saka sapa? Saking Mas Adi Juragan Tahu. Oh saka Mas Adi. Nggih matur nuwun. Matur nuwun Kang tanpa pepindhan iki. Terus ana apa meneh ya? Oh iki ana iki. Bismillah sukses lewo mbokku jebul kleru. Sik. Nah iki Sugeng Dalu Mas badhe request tembang Nyidam Sari sampun transfer 100.000. Nggih matur sembah nuwun. Ingkang nembang sinten terserah Mas. Waduh. Mengko dikenalke sindene sing jenenge terserah apa ora. Terus niki saking Mas Yusuf Jepang. Saka Jepang. Saka Jepang ki 100.000 rupiah apa yen ya iki ya. Umpama yen akeh banget lho iki, Nduk. Iya. Ketoke meng 1000 mak meng rupiah. Ora apa-apa, ora nggo sangu meneh, nggo sangu, nggo imbuh-imbuh. Iya. Ana meneh mak. Iki ana Sugeng Dalu. Ana Sugeng Dalu kepiye? Ora iki maksude iki WA-ne iki Sugeng Dalu Mas Gading, kula nyuwun bawa gegarane wong akrami lan tembange muga nyawiji Mas Gading duet kalih Mbak Lintang. Oh nggih. Tali asih 300.000 saking kula Mas Danar Mandiri Sleman. Terus niki nek muga nyawiji niku dereng di apa jenenge nek aransemen apa aran bataku apa aran boto kuwi aransemen durung diaransemen dadi kuwi mengko mosok meng sitere sing muni mosok meng rebabe sing muni ya mengko kan ben di apa jenenge ben di aransemen ki karo Mbah Geter bola kepiye je Mbah Geter ki nek kon ngaransemen apa-apa ki mesti nilai apik. Iya. Komposer. Apa mak? Komposer. Kuwi tekek maksude iki ya kuwi. Iya. Terus arep diganti apa? Iki nyuwun diganti ayang-ayang. Ayang-ayang. Ya mengko coba iso apa ora iki. Kudu ana notasine ana. Wong warga laras ki anggere wis ana notasi bres ngono kuwi tembak tempat rampung. Rampung dok monggo ayang-ayang krampul. Ora mak kuwi lak bocah-bocahmu ora apa-apa malah gayeng kok nek kaya ngono kuwi. Iya, ana meneh. Sugeng Dalu Mas Gading sampun transfer 150.000. Request kutut manggung ingkang nyekar Mbak Lintang teng Goro-goro. Oh nggih. Dari Mas Pen Diwangun Banyumas matur suwun. Ya mak. Saka Banyumas saka Banyumas terus iki ketoke iki ana meneh iki sik. Akeh banget lho iki, Nduk. Apa iya, Mak? Oh, iki ana meneh iki. Sugeng Dalu Mas Gading, Sugeng Dalu nyuwun caping gunung mengke kur. Oh ya, iki saking Mas Reza Pundong. Oh ya, mengko dipinangkani apa jenenge caping gunung iki nomor 1. Mengko le bawa urut saka iki Mbak Lintang tekan pojok kono kae mbuh sapa kae pojok kae.
Ora kaya ngono kuwi sia-sia kowe iki Mak nek karo Sibah. Sapa? Sibah. Kae iki Mbah De. Bade. Heeh, kae iki apa jenenge bintange warga laras ki ya kae. Umpama warga laras ora melu ora ana bupres iki wah ana sing kurang rasane. Iya. Saiki minangkane dibuka rasane. Heeh, cecaping gunung dhisik ben dibawani dibawa-bawani sik karo mbak-mbak sinden iki. Bener rada madang wae. Letak-letik. Omong-omongan wae. Ngrasani. Senengane kok gur ngrasani. Melu aku mbokan. Nek ngrasani iki aku melu ben melu ngrasake ngono lho. Maksude piye, Mak? Maksudnya tegese melu ngrasani kuwi, jenenge ngrasani kan ngrasake. Iya. Rasa rumangsane dirjalma ki kaca. Kowe iki omongan apa? Mbah aku ya ora ngerti aku omongan apa kok, Nduk. Sira aku mumet bab kuliah iki, mumet tenan aku. Sesuk ki ana tugas urung tak garap e. Wah, iki ana meneh iki. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa Saputra Bedoyo ikut ucapkan selamat HUT Karangasem, semoga sedaya dikasih uang apa iki ya, dikasih nggih niki terus dina iki Mas tambah panjang umur, minta lagu 1 podang kuning 2 gubuk asmara. Oh nggih, saking Pak Siswa. Nggih, siap. Niki wau, mengki kula wacane melih Pak, kula tak memperdalam mengki kula lempar teng Mbak Lintang mengko tak kone maca ya mbok menawa to Mbak Lintang nek bab maca-maca luwih pinter barang timbangane aku. Iya. Ayo dibuka rasane nganggo caping gunung dibawani. Heeh, no dibawani kuwi iki bawane sing dijengglengke wis gayang banget. Iya. Bang iki kan rak yo ana bintang tamune. Lho. Caping gunung ki engko ki Mbak Lintang yoan ki. Iya, berarti ling ngadeg mengko sile jumeneng mengko dhisik ben caping gunung dibuka rasane sik. Mengko nek wis mulai dibuka ngono kae lagi ngadeg. Lagi jumeneng tegese iki rasane nek wis dibuka ki terus njuk jumeneng datu-datu. Tak sumet malahan kowe Tuan. Iya. Bawa caping gunung saking Mbak Lintang nggih Mbak nggih. Nggih. Monggo di ngagemik Mbak, ampun mboten ngagemik mboten krungu niki mengki. Nggih. Saderengipun selamat malam Mas. Selamat malam juga Mbak Lintang. Mbak Lintang napa Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kae ora Dik to Mas. Oh, Dik ya. Biasane ya ngono kae. Kowe ora ngerti wae. Lho bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho Mas. Nek biasane nimbali sayang ngono ya Pak ya. Wah iya no, sekarang ya ngerti dhewe. Iya Pak. Digolekke nganu, apa proyektor, apa jenenge kae? Sing nggo pembesar gambar kae lho. Apa Mas? Apa jenenge? Petromak apa? Sing kae lho kotak kok disorotke terus metu gambare gede banget. Nah, ngono kae aku tak sambungke HP ku tak delokke le nganu panggil-panggilane ngopo. Padiake. Iya. Monggo bawa caping gunung nggih, Mbak? Nggih. Ayo ya Dik, odeng Dik lali Dik. Dik. Heeh. Penak Dik lho Mas. Penak Dik, heeh. Jan penak tenan heeh. Orang guyu tak? Ora. Monggo Mbak. Monggo Dik, heeh kleru meneh aku.
Bila saben bengi po? Iya. Oh, lara. Saben bengi. Saben bengi. Nyawang aku apa nyawang sapa? Yang Mas Gading kok, Mas. Nggih. Ya. Nah, ngene iki wis jenggleng ngono kuwi engko nek ana sing ndok kira-kira ndomblong ngono. Ngati-ati lho niki. Ngati-ati. Kula pun ditutup tawon ping 3 lho niki. Ora apa-apa mak berkah kuwi. Heeh. Yang mana yang ditutup, Mas? Ada di wah banyak pokoknya ini. Ada 3 itu ada di iki Piye to jane? Empun nganu nggih. Jajare nggih, Dik. Digantos. Iya. Oke. Omong karo Melih napa gesere? Manut jenengan pripun? Apun marem dereng. Walah ya kono cek kurang lek ngene iki, Mas. Lah iya lah. Ya nek gur ping 2 ki ya Kudune ping pira, Mas? tergantung kuwi. Tergantung ngono kuwi. Heeh. Sampun? Dereng tak jengglengke kok sekedap. Iya. Pripun? Kok mboten ket wau-wau? Ah ya ngono. Ngono kuwi ya nganggo wektu. Alon-alon ya, Mas. Harus pelan-pelan nek kaya ngono kuwi ndak. Pelan. Karo dirasake. Nggih. Iya. Ngene iki pripun? Nggih. Digeser mawon, saniki digeser sinten niku? Mulai sing senengane rasan-rasan ki ya iki. Lah ya mau kok ya ngejaki rasan-rasan ae lho. Senengane kok rasan-rasan ki sing dirasani ki apa to jane iki? Sing dirasani aku jane iki krungu ya mung ketok ora krungu wae nang kene iki. Nek mayang ki ya fokus mayang wae. Ora rasa kok dirungokke. Lah wong krungu kok. Ayo arek ngopo? Mulane nek nyinden ki nyinden wae rasa rasan-rasan. Tak walik to. Lah penake rasan-rasan ki. Kan aku wis ngomong mbok tak melu mulane kuwi aku oleh melu apa ora. Lah mbok mau dene. Mbok kono sing dene. Ra ono nggone ning. Ih jembar ngene kok. Wis rong. Wis. Nggih kula nggih Dik lho. Oh ya to, Dik. Dik sapa? Dik iye. Ayo, Mbak.
Wis. Wis urung. Kula pisan mawon Nggih. pun tuwa soalé, nggih. Mau jare Dik. Rasido. Ya. Geser. Iki yo kancane rasan-rasan wingan iki. Ya ora apa-apa. Disambi rasan-rasan marake ngopo ya? Ora ngantuk. Apa? Lho, jare ben suwe. Apane sing ben suwe iki? Rasan-rasan ben ra krasa nek suwe ngono lho, Mas. Oh, larak ngono. Monggo. Ndak aku celak omong sing aneh-aneh kok. Ngeyup. Oh, alah nggih. Niku lho Mas, sing Enten wingking napa? mboten ketinggal. Oh, nggih napa? Ingkang wonten inggil nyun pangapunten napa? Mandang kajenge sedaya. Wis danten saged ketingal. Nggih, saged mirsani. Nggih. Engko ya gone do medhun. Ya ora mak monggo kowe sing ngiringi sapa? Ayo wis. Jemblung ngono kae malah apik banget pisan. Iki nganggo parian lho, Nduk. Parian. Heeh, kudu nek parian iki wajib. Seko nek parian tak walik seko sing pojok dhewe kae seko apa jenenge fosile warga laras. Seko pojok dhewe. Mbah. Mbah De, Piye? parian nggih? Ya. Nggih. Aku nek wis diwangsuli njuk wedi aku ki sok-sok iki. Merinding aku. Iki parian kok, Mbak? Dereng to? Ampun to. Oh, Wih, lah kepiye to ki? iya. Ora krasa apa kepiye? Hah? Ora krasa ya. Karang ora rasan-rasan mau kok ya. Nah, nek kaya aku wis ora krasa apa-apa le. Nggih, maaf. Ayo. Ilah iki kok malah meneng bae iki kepiye to ki? Sikik mikir, oh, Jan. Apa ngono apa to apa ngono lho. Tuku bayem Heeh, tuku bayem. kok mampir pasar Depok. Oh, heeh. Ana ya an ya. Terus Dusun Karangasem ngundang dalang pekok. Bah, ngoyon. apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? Apik. Apik apa nek kaya ngono kuwi? Apik. Medhonnya gelut yo. Wani po. Wani bae. Wah, rembet. Wah glundungke. Mau sakle ya atot. Nek ngadeg jejer iki mung sawetengku dhewe iki Cik. Ala ya dadi pas to sirahku. Heh, Iso jeglok bonamu. Ben wong atos kok karo aku. ya wis, heeh. Jajare sapa ya kuwi? Karepmu. Iki umpama aku saka kene mlumpat rono ki oleh ora to? Mlumpat tak gludhuke gludung medhun ngono kuwi trobok. Sia-sia aku arep nang bengi iki arep sia-sia aku. Sapa jajar iki? Gesere sinten mriko? Wah, Bu Wahyu nggih. Iki garwane nonton rawane. Adol apem. Apem? Apeme rada ana sing rada gosong apa ora? Oh, boys. Boys. Boys? Ana apa kok boys? Maksudnya api ngoten lho, nama semringan. Apa mau boys iki lho? Saya. Apa me apik ngono to. Nggih. Ning ra payu-payu.
Lah adol ki nek ndi ora payu-payu ki. Pun mboten kathah sik seneng apem. Mugi warga Karang Asem tansah slamet rahayu. Amin. Jajare lagi mae ayo mae. Kae kok mesam-mesem. Sapa sing mesam-mesem? Kuwi dalange. Sing biasa Dalange. Aku apa? Ora ki. Mosok. Kowe ora percaya apa? Ra. Ya wis padha ngene yo. Karo guyang-guyu. Heeh. Mugi dusun Karangasem tambah maju. Amin. Gesere lagi. Iki mbok-mbokane warga laras iki. Nek sing pojok ke mau fosile. Nek sing iki mbok-mbokane. Iya. Mongko luwih tuwa Mbak Neti ro Mbak Wahyu lho timbang aku. Ora apa-apa. Lah kok iso? Heh? Kok iso? Ora apa-apa wis ora usah. Ora wangsulan to. Arep wangsulan ki wonge mayang dhewe je saiki iki. Aku ki ning kene 6 dhewe ya. 6 dhewe. Hok apa? Heeh. Wah. Umur pira? Umure 17 tahun. 17 tahun. Ya ampun, jebule isih enom to? Heeh, ya karo Lintang Kairo we enom aku. Wah. Hok apa? Heeh. Wih, lah kok lagi ngerti to aku. Aku Ayu Kairo. Percaya ra? Ya, sok percaya. Ayu Kero. Percaya. Percaya ya kudu percaya ya. Iya. Percaya. Sito kan mari angel. Sito. Ya. Mangan brem. Ngopo Mbak? Neng Bambang Lipuro. Katoan Mas. Katoan? Iya. Mangan brem. Heeh. Nyes rasane. Nyes. Yen Karangasem. Ayem tentrem wargane. Amin. Sampun nggih. Nggih sampun. Matur nuwun. Sami-sami. Nyuwun sangu. Mboten enten. Pelit. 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 Sangu. Ora ono ya aku ora nggawa. Sanguku kari 4.000 e. Mosok disangoni 100.000 mbokku. Tak nggo kuliah tak entekke. Umut aku njokan saiki. Jajare lagi. Wah, nek iki bayang wilah saron ora. Kok saged? Ora. Parian mawon nggih. Nggih, parian mawon nggih. Mbakoku mlempem. Mbak kok mlempem? Mlempem, Mas. Wah, aku seneng sing rada mlempem-mlempem kaya ngono kuwi. Terus apa mbakone mlempem? Mergo kudanan. Kudanan. Mlempem mergo kudanan. Nyonjok ra payu. Ya, terus Kagem warga Karangasem. Mugi tambah kesehatan. Amin. Nggih yo sing rasa-rasan iki kudu dites iki ngene iki. Ping 3. Kok ping 3? Ora. Pisan wae ora apa-apa. Pisan. Yuk. Sik lah. Aduh padha Mbak Endah e. Nah, ngono iki. Apane sing padha? Mbakone mau lho. Ya beda ah. Apa beda apa? Ya Temanggung karo Yojo beda apa? Ya
Aku ora ngerti kok. Sopo kae? Ayo Mbak Orisa. Waduh, kok lempem. Oh, waduh kok melempem. Apane? Kuwi krupuke. Oh, kuwi krupuke. Mugi warga Karangasem. Heeh. Sehat-sehat awake. Amin. Amin. Padha karo kesehatane mau kae ajane mingane. Jajare meneh iki. Sing nek rasan-rasan iki saben dina kok rasan-rasan iki. Kaya ora entek topike iki kaya ora ono enteke iki lho. Ora. Parian ya. Iya no. Apa kon salto? Ana sing lonjong. Oi. Apaan tuh? Kuning warnane. Nek kuning ki ya aku sok nemoni ning kali iki sok nemoni. Iki lho. Oh, larang. Apa gedang? Gedang. Heeh. Warga Karangasem Ponjong. Heeh. Mugi Mugi bagya mulya ayem tentrem gemah ripah lancar rezekine. Komplit nek iki, Nduk. Iya, Mak, mengko sing gari dhewe iki sing ora kebagian. Pila iki Dik Lintang iki pintene ora jamak kok. Iya, kudune iso. Iso padake. Ora kaya aku yen sekolah bolas bolos wae. Nek njaluk sangu semangat. Pamit mangkat sekolah menggoke warung. Nek ora menggok kose kancane terus turu. Iya, saiki lak ora kaya ngono. Meh. Saiki meh luwih parah malahan ketoke man. Iya, aja, Mak. Ora. Monggo, Dik. Niki kula nggih, Mas. Nggih, macam sinten melih. Mau kok. Nggih, mosok sing ngempul, lek mboten mungkin. Merem-merem. Merem-merem. Heeh. Ngopo kuwi? Turu, Mas. Oh lah iya. Karo dikeloni. Wait. Sing ngeloni napa, Pak? Keloni guling, Mas. Dikeloni kok dikeloni ro guling medeni banget. Warga Karangasem. Mugi kathah rezeki. Amin. Amin. Nggih. Nggih, sampun. Diteruskan lagi nganune bawane mau tekan ngendi ya mau ya? Tekan mriki. Oh nggih. Diteruskan, kuwi medeni rotokan. Wong maca ayu-ayu ini kok muni medeni lho. Lah ketok iki ya medeni ngono lho. Ya ora. Ya ayo. Panas sudan aleng-aleng caping Sing kene lho sing sisih tengen ki luwih dhisik sing kono keri kabeh sik maksud. Baleni pisan meneh. Nggon miso wacaping gunung kuwi mau. Diulangi 1 2 3 4 yuk. Miso wacaping gunung. Nah, ini enggak justice. Iya. Yuk. Gesernya lagi. Oh iki mbok-mbokane iki. Ayo. nanti. Wilah. Bawa kok arep nanti. Hah, bawa nanti? Ilah, pinter ki?
Iki piye iki? Lah bawa nanti. Lah mbuh. Aku ora ngerti. Lah kepiye ta? Kok nembang? Heeh. Oh iya. Nadia Namadon Sarata Sing nyekar Mbak Lintang Kairo sekalian jumeneng nggih Mbak Lintang nggih, Dik. Nggih, Mas Gading. Nggih, Pak Dik, Mbak. Pak niki, Pak. Mboten Mbak Melih, Dik niki, Pak. Nggih. Nggih. Aja lali lah no, Mas. Ah, mboten kula niku. Karang nyok ketonto. Sugeng dalu pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dik niki iramane warga laras iki Jan pu enak Mas, jos tenan. Edapi buanter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa ya Mas, kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak di Kepenak. rumah. Iya. Wah, lha kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun? kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu Aku nggih. Tadi Salaman. dari Kediri gimana Mas Gading Nggih. kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo ning kene, Bede? Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki piye? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa ketemu Gading. lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Tuh. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karang ket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumono Mas. Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Jopo Mas Jopo, Gading. heeh. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas bagus. Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. ki wong pinter gini. Sing iso wong pinter. Alah. Ayo, Koyo ayo. loro ae. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jan kandiani kok. Ganteng. Dua. Heeh. Apa jenengan? Kok lali tuh kalau jenenge Gading. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh gletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Dingin. Gading. Ya toh, tenan Iya, toh, Mas. heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, berarti ben dibales cepet ya pas iso tak VC wae ya Di Mas. langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pa ki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Wu itu bulan. Bulan, bulan. Memandangmu seperti memandang bulan Waduh. yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasida. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan. Heeh, Wu ki bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Ya tak balekke to. Ya. Langsung jedul mau ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama, Kapelan ngene iki. kapel Padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak Basuki. janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngopo? Aku media kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh.
Men zamane isih Facebook. Nek foto iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku wah iki anyar lho iki. Wah baru itu? Oh baru nih. Ah bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyilih kok dipamerke ngono. Ora apa-apa, men kita gleleng toh. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra C. Lek kuwi mau aku wis nganu ya Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ding lali ya. Jano, li ki apa ngono? Iya, Lin. Lin ki. Kok Lin? Apa ya Lin Lin? apa Mas? Lin. Lin iso apa ora? Lincak tuh. Lindu kebanter. Lincah. Lincah ki obah wae pokoknya. Terus Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Terus Lintang. Tang ki Apa? Tang ki lah kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe nganu sepeda motor ki lho Mas. Stang ya jenenge. Beda. Heeh. Tang opo ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, oh iki lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Nah, eling mati aku. Lintang. K. Kai wes. Kai. Kai iki opo ya? Angel banget nek kai iki. K. Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Aku ya ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wis to entek ya. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya tambahi Pak Wukir? Iya, no. Ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Kairo. Pak Wukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya ya. Apik Mas Jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi kuwi. Dadi lah kok wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho aku. New York ono, terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget itu pakai baju Dayak itu. Jan. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah, Borobudur. Ya itu antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Didoakan ya Mas Gading. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, fans warga Laras semuanya. Semoga sehat selalu, dimudahkan rezekinya, lancar juga rezekinya, sehat selalu, sukses selalu ke depannya, dan tetap mendukung kita ya Mas Yang pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain, apa kita dolan aja ini yo? Yo. Ayo.
Sapa sing arep genteni aku nyong? Tak medun. Dolan aku takan. Ya, alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. Karangasem. Dusun nep desa ngene iki. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Ponjong Gunung Kidul. Alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Heeh, kebak tekan mburi kae. Oke. Kae mburi dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan rame tenan gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Ulang tahun. Oh, ulang tahun. Itu beda toh Mas sama? Beda. Oh, beda. Beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan Iso aku. Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik buat semua warga Karangasem. Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepuh-sepuh enggal-enggal minggah haji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil? Iya. Alhamdulillah. Terima kasih nggih, khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas, Bapak nggih. Jan gayeng kok Mas. Hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebak Mas. Kebak. Iya. Kira 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih minangkani pamundutan Dek Lintang niki. Nih tadi saya moga nyawiji. Nggih. Gimana Mas Gading? Nyuwun moga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Mang Cobi. Niki. Lah kok kaya ngene Mas tulisannya? Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk. Sik gatel Mas. Apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputra budaya. Bedoyo lho to ya Mas. Bedoyo. Aku iso maca lho Mas. Terus bawahe? Bedoyo. Lihat apa ini ikut. Ikut. Apa ini Mas? Ucapkan. Ayo Mbak Yu dibantu toh Mas? Ucapkan lah, njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi nggon kono kuwi. Nggon kono kuwi. Seneng. Semoga. Oh, semoga. Semoga sedaya dikasih nasi. Apa iki Mas? Dikasih maju. Oh, maju. Majau. Semoga semua dikasih. Semoga sedaya dikasih maju. Maju. Bejane. Kok bejane? Semoga sing wis mbok wis yo. Niki pokoke Pak. Nek diwaca Mas tulisane Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan, rezeki ingkang kathah, bagya mulya. Amin. Wis pokoke kuwi doa terbaik Mas. Nggih, niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang Kuning dan Gubuk Asmara. Nggih.
Bodang kuning Gebakas Moro wau teng HP enten sik nyuwun yen ing Tawang. Yen ing Tawang. Nggih duet niku terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Nggih. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri kok Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gebakas Moro riyen niki? Nyemanggakan ingkang pundi? Butuh teman? Iya. Butuh teman? Iya enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita boleh. pilih. Mang milih, Dik, mang pilih. Siapa ya, Mas? Sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Orisa. Oh, nggih, Mbak Orisa. Iya. Ayo Mbak Orisa. Yuk. Deket-deket gading terus loh. Halo, apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa Mbak? Apa iki tremor? Tremor. Kono karep kono. Loh kae. Apa? Grogi loh Mbak. Ya Dek. Tremor grogi. Lah iya wong cedhak aku mesti bendina ngono lho Mbak. Biasane ki apa ya ora kaya ngono lho. Biasane piye? Los. Nek jajar dhewe tangi dhek paling ya aduh tekan lho Dek. Lah iya to, jane ngopo lho Mas? Deg-degan aku. Mergane apa to? Sebabnya apa? Iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo Mas. Heeh, marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain. Jano. Karena ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono kuwi. Iya, aku juga masih muda. Iya, cocok. Kamu ada rasa nggak sama gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa cinta dong, ya Thomas. Ya, ini minangkani apa Dek? Minangkani Podang Kuning napa ajeng Gebakas Moro? Kenapa Pak? Podang Kuning din, nggih. Derek nggih. Langsung napa ngagem bawa? Aduh. Oh, bawa ora langsung. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Dek Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Nadian wujud temong peksi. Kandhane nek nang peksi yo kae iki ya. Apa? Peksi ki apa, Mak? Peksi ki tegese iki bird. Bird. Kuwi apa? Peksi ki Burung. Manuk ngono wae. Yuk diteruske. Halus manis
Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya. Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Eneng kaya apa ya? Aku Apa, sing- Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh, mesti kuwi mambu-mambu. Mambu apa? Ora, kesel suarane Mas, tek mene. Kok to? Aku kesel iki mambu mbakku. Oh, mbako. Ya wis ya gak diteruske yo malah tekan ngendi-ngendi mongko ka. Masa menggon kula golek isi podang jenar iba bunga ingatiku nyanding bisa bapakne sampun lanjut nggih Mas. Nggih lanjut mau mosok ya ming Nangani bawa tok. pamundutan saking sinten to? Saking kula Pak Siswa. Pak Siswa tadi, Nggih. Pun Mbak. pinangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. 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 Yuk, Dik. Yuk. Oke, sampun dipun pinangkani Nggih, Pak Siswa. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Matur Dik Lintang. nggih, matur sunanan, matur Nggih, sunanan matur. sangat Pak Siswa. Niku lho Mas Piantune. Beliaunya Nggih, Bapak Kang Siswa, Pak Siswa. sugeng Nggih, dalu sampun, Bapak. nggih, Pak. Matur sembah nuwun, Pak. Niki tes enten melih Napa, masuk Mas lagi Gadi? niki. Oh, ada yang baru. Nggih niki. Napa? Langsung kirim bukti transfer bulu. Alhamdulillah Nggih saking dari Assalamualaikum kula saking penggemar Mas Gading Mbak Lintang. Saking Bekasi badhe nyuwun tembang Lintang Asmara. Mugi-mugi Desa Karangasem semakin jaya. Amin. Amin. Saking kula Sarino Bekasi. Nggih, ingkang nyekar Mbak Lintang duet kali Mas Gading. Oh nggih, siap. Nggih, Siap. Terus enten melih niki kedap. Niki titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas tuk tanggal itu wayangan tanggal 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam yaning tawangan Lintang dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dipinangkani nggih Mas kangge obat sakit kula. Waduh, nggih, siap nggih dipun Nggih, pinangkani. siap. Saking Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Wah, siap matur sembah nuwun Mbah Miko niki. Laris dan sukses selalu Mas Gading tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, siap matur sembah nuwun. Sampun transfer 200.000. Niku tambahane niku, Mbak. Oh, nggih, alhamdulillah nggih, Nggih. siap. Siap. Berarti hari ini jangan melumpuk ya, Mas. mlumpuk niki kathah niki jan tobat. Pamundutane wau wonten. Kok jan tobat alhamdulillah, Ding. Nek mlumpuk pikiranku sing tobat ki jan iki. Wau wonten. Muga nyawiji diganti Ayang-ayang. ayang-ayang. Terus niki Enten wau Yeneng Yeneng Tawang. Terus kalih Enten Lintang Asmara. Nggih. Oh nggih. Terus napa mulih nggih? Wow tes enten nganu. Napa? Nyidam Sari. Nyidam Sari Mas Terus niki Gading. terserah sik nembang niki wau. Oh nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh Sendro nggih. Nggih, senten gubuk asmara niki. Gubuk Asmara nggih. Ajeng nyuwun Sinten kanca mulih. Nggih, sinten malih Mas Gading? Mbak. Kok bubras to Jan? Bala niku kangge penutupan mengke niku. Gugong niku. Sinten rumiyin Mas Gading? Ajeng sinten nderek?
Mbak Ayu, Ditunjuk mau, Mbak Ayu nggih. nggih. Nggih mboten napa-napa Mbak Ayu nggih Nggih, mboten napa. Mbak Ayu riyen mboten napa-napa. Nggih aku nek musuh karo Mbak Ayu ki jan wah tobat tenan aku. Napa Mas? Kuwi engko ngadeg ngono nyekel mek karo Sugeng dalu. Lah wong yo kalem lho. Lah kan aku orangnya Lah, lemah toh. Lemah lembut. Lah, Ayo kenapa? sini Mbak, ayo sini. Kira nggo spot Ya nganggo monggo kanca-kanca nyuwun sepote. kaya wong bingung. Selamat malam. Selamat malam juga Mbak. Hah? Siapa? Lintang. Mbak Lintang. Kleru. Ya Allah, aku lupa, maaf ya. Iya, nggak apa-apa. Iya. Hari ini kita kalem bertemu kalem ya, Mbak ya. Jangan kayak apa ini gila ade bersatu gimana? Anu sebaya. Sebaya. Heeh. Mosok Sebaya. toh, tapi Lah. aku cilik. Hah? Aku cilik. Ya aku karang kegeden rumangsa. Gak apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih. Nggih, wonten damel, Mas. Nggih menika apa to mau gubuk asmara. Mas Gadingnya bae lek karo wong sing kalem ya kalem ngono kuwi ya kalem, ngomong ya. nggih. Heeh, jan kalem. Oh, kalem kok ya, Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Sama kaya wong Medeni lanjut kok banget. lek kalem. Nggih, wonten dawuh, Mas. Wis ganti meneh to? Mau wis Mas Gading. Lah ketoke maido ya. Nek aku dipersis-persiske Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Ndak apa-apa, Mbak Ayu. Oh, jane iki nek ayu ki ya padha le ayu. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.